ora ana gawar gendeng kang bisa ngalang-alangi lakuku. Buta pateng Joglogot. Endi butane endi? Butane endi? Buta telu kok kating jenggelek iku wong. Buta telu mune mupat. Wong pada sing dhewe ora buta kok. Buta kating jenggelek telu lho. Ndas buta telu. Iso hitung-hitung ora. Enek buta telu kating jenggelek lah ngono. Ora buta kating jenggelek sakmono masa buta. Kae ora, kae isi-isine jerone alas. Ayo. Prabu arep opo? Wani karo aku kan. Opo? Oh, dirokok kowe, mbokmu mbok tantang wani karo aku. Nek kuwi jelas wani ae dadi kowe telu kaya ngene ora wani edan kok. Iki kok Dadi anake sing Auladen Solihin. Aduh, iki piye to, Le? Gusti anak iku. Ora Auladen Solihin. Pakmu lho ora wani karo mbokmu. Ha. Wani pisan lho manakne. Lah